Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Naufal Alvaro, kelas kawan SDN 2 Boyong, Kecamatan Bulir, Kabupaten Trenggalek. Kula badhe maos geguritan, ira-iraipun guyobukon marang keluarga. Guyobukon marang keluarga. Saben dina sing tanteni tekamu. Bapak, Ibu, uga mbahku. Saben dina sing tak arep-arepe. Bisa bareng, kumpul bareng, critakake kedadian ing dina iki. Menehi pitutur uga katresnan. Keluarga kang dadi permataku. Nalika seneng uga susah. Keluarga kang dadi tujuan utamaku. Aku janji kudu bisa gawe urip guyub rukun marang keluarga. Guyub agawe rukun, trah agawe bubrah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.